Sang guru wis dawuh anggone nglakoni ilmu jaya kawijayan wis ora ana kang godhang nganti buntas lumabening daya kasekten prasasat iki jagat senajan to ngono ora nekal marang wajibe Bela Nagri to ing pati para siswa dina kang becik iki gek mapan kono piyuk ora ndelomokane supaya dadi waruk kang pinunjuk pendataran gedang diwiti oleh pendataran kawiwit